Siap-siap garep maring pasar, guys. Ya umume wong wadon beradus lah ya nganggo gincu. Ngarene ngapa? Ya ngarene ora pucet, guys. Ngarene keton fresh, hehehehe. Lanjut buka jendela, guys. Gue wis penter ke, guys. Lanjut beresi kamar, dikebat-kebut, bantale ditata-tata, guys. Kayak video sekitar jam pituan kayak-kayaknya, guys. Ya biasa mantan kerainan, hehe, biasalah malam Jumat. Lanjut inyong gawe susu jahe nggo bojone karo kopi nggo inyong, guys. Lanjut liwet, guys. Ya wis disit inyong garep OTW pasar ya, guys. Bye bye.